Sekawan kagem Bapak Suroto sing Semarang, gangsal Pak Purwanto Purwodadi, nem katur dumateng Bapak Pengkoh Pak Kukuh sing Mojolumut, pitu Pak Beni Mojolumut pungkasanipun katur dumateng Pak Rian ugi saking Mojolumut, panggih tunggal kunjuk dumateng Bapak Teres sing ngetrep kali Pak Kliwon Krocok, tiga Pak Agus Mojolumut, sekawan Pak Yayu ugi sing Mojolumut, gangsal Pak Umi sing Mojolumut, nem kagemipun Pak Siti Jain sing Lebur, pitu Pak Katok Mojolumut pungkasanipun tumanduk dumateng Bapak Pardam saking Kepoh Ijo. Titi Sasono semoga teman-teman kita terakhir gede-gede pun cunduk kalian panjipun Bapak Sutik Rikolo Semono pun diuni kapan boya kuat tangkap ledek nek kalau Gianti ini ame jaluk gending gleyongan pramilo katur monggo rombongan karpitan Agil Manunggal ingkang sampun sampai Pepak Sinuwoko gelaring adicara beksan. Yun kagetesan gini-gini ini juga gini teman kita kan kantor tuh bantang Pak Dodo saking Kopen. Pak Dodo kadang Bapak Darmaji saking Jomblang.
Monggo. Pak Darmaji Jumblang, semangat Bapak Admini saking Lalat dan Gadang. Kira kali Pak Umi saking mau jolobut monggo Pak. Pak Umi mau jolomut amone wae wo tasanget dereng ambo napa-napa. Tasira katur dhumat Pak Mat Sarwi saking Umbul. Pak Mat Sarwi Umbul semawono tinggal kata tuh Bapak Pardi saking Lebur. Ya ya. Oh,
Ayo. Tarik. Identitas, Mas.